ingkang wonten telenging wana kacarita kang kinarung sabeting carita nggih Pertapan Parianom tinon saking Mandrawa datan kacarios rengganing Pertapan. Anenggih menika warnanira Pertapan Sohini ya Pertapan Parianom ingkang mapan wonten imba imbanging gunung. Aja dupe Pertapan Parianom ya Sohini mapan wonten telenging imba imbaning gunung sayekti kawistara gedhe perbawane kawistara asri lamun dinulu awit kanan kiringing Pertapan tinanduran sesekaran kang manca warna denu bengi tirta amerta samene wonten ingkang kadamel blumbangan kang kinarya dadi serana pepasrening Pertapan lebeting blumbangan kaparingan mina kang kinarya pepasrenipun sinten ingkang kepareng lenggahing banting raga wonten Pertapan Parianom manenggih punika warnanira ingkang peparap Resi Seta Pandhita Gentur tapane nampi swanipun ingkang wayah ya sang putra murid Satriya Pringgondani Dyan Gatotkaca semu suntrut pasmane Dyan Gatotkaca eling-eling Resi Seta sampun priksa mubah musi ing jagat Dyan Gatotkaca alon rukming daya mangkono pangudyaswaraning griya kang dereng kawijil.
Pandita Hakarya Wangsit Indra Kumbang Ngajaping Tawak rantam-rantam kang kabyarsa kejoke wong nutu ing Karang Pradesan rarantaman wiramaning ruwat-ruweting kalbu umireng yang rawi lingser Peksi Citrakara linggar saking kekayonku kleper-kleper jroning pasetran angon angon sumiliring angin kumyuting tias jero sumpeno ilahing mangastura sidap sekaring bawana langgeng yen ora sisip kaya putuku bocah bagus Gatotkaca munggah pertapan Paryanom ana gunung Sohini padha kanira harja kula Gatotkaca nuwun pangestunipun Kanjeng Hyang mboten mangke sambikala pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang yo tak tampa bareng taus padake jaiting netra lekering werdaya wancasing cahya sliramu bakal darbiatur ngersanipun Hyang coba matura Kanjeng Hyang piye nggir tentunipun Kanjeng Hyang sampun priksa mubah musik ing manah kula nggir Gatotkaca kula adile wong takon kuwi mung kudu diwangsuli coba ana wigati apa kok sajak mawa gita naung gati yen kula matur Kanjeng Hyang mboten paring duka kowe iki anak muridku senajan anak murid kowe iki ya putuku sing bisa ngluhurke asmane para pepunden ki ya apa kowe kuwi ana wigati apa Hyang purwanipun mekaten ingkang wayah para kadang putra Pandhawa ajang-ajangan perang kelayan para Kurawa awit para putra Pandhawa ingkang mandhegani ingkang wayah Gatotkaca kepengin nyuwun wangsulipun negari ing Ngastina wonten astanipun para pepunden Pandhawa ya nanging Kanjeng Hyang dados kawuningan
sak sampunipun ingkang wayah menika ajang-ajangan perang kelayan Kakang Dursala. Kakang Dursala ndawaken kemandhen kula ngantos nglumpruk pasudiran kula perangan. Gatotkaca kula Kanjeng Hyang tumindak mugi ra temanduk yen para putra Pandhawa kepengin njaluk baline negara Ngastina iku nggih mangsa jenenge. Mula ya Ger, karepmu piye? Kula oncat saking paprangan Tegal Guru, kula sampun ndawaken pratiknya. Kula mboten badhe wangsul wonten Tegal Guru, lamun to kula dereng gadahi kemandhen tanpa beda kelayan Kakang Dursala, pramila kula sowan wonten ngersanipun Kanjeng Hyang badhe pasrah pejah gesang kula nyuwun kemandhen kados Kakang Dursala. Ana pandhita karya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi gone lawan kali ingkang ana tapake kuntul ngalayang manuk mabur lu ing ngungkuli langit. Ger Gatotkaca kula Kanjeng Hyang wis mantep kowe kepengin njaluk kemandhen katigdayan kelayan Poneyang. Ih, kepara yen Kanjeng Hyang mboten paringi katigdayan ginanipun menapa kula deku-deku suwita kelayan Kanjeng Hyang. Iya Ger, yen mengkono maju sawetara enggal tak paringi aji sinebut Haji Narantaka. Iya, nyuwun pangestu Kanjeng Hyang. Gatotkaca keci gintaring kegono.